Mbok Cangik Yuli Mbok niki anak-anak kula wedok nggih niki dipun tepangaken tak kenal maka tak sayang monggo Pak Petro lah karo iki to heeh sapa sing wis kenal ya guru lah iya mlakno niku pitepangan asmane sapa Nduk Wilujeng Dalu nggih ngaturaken Wilujeng Dalu Bapak Ibu uga bocah kok kaya es bot Mbah aku kaya rano karena diceluk Mbah iki lho nggih Mbah ayo aa ngono asmane sapa Nduk Cahayu nggih nderek tepang Angladiwanoh nami kula Dewi Mega Prastiwi Mbak Dewi Mega Prastiwi Dewi Mega Prastiwi lenggah dalem saka ndi Nduk kula saking Gunung Kidul duh men cedhake pasar pete kono ya nggih walah ya niki lak Allah jenengan sering ningali ting YouTube niku to Pak Petro nggih kula bali jenengan tambuh ting kula ngger cah bagus dalem iki kok ana sinden berbakat multitalent iki sapa to ngono lah niki piyaine hari ini malam ini iki to ingkang jenengan tingali ting YouTube bendinane nika walah nok nujokno fotomu rong tak screenshot nok Pak jenengan nek tak screenshot tak goreng wetan desaku ora iso bobok kowe ora kula ki naming gumun Mbah napa jenengan iki saged main HP screenshotan barang wong nunul wae mboten Petro gaul kok padake ora ngerti IO TikTok oh iki tenan kok nek cara fotone tak screenshot tak cucekke njur tak goreng wetan desa Mbah niki bocah niki pripun carane tak warai donga prene pripun Mbah lenga lulut lenga ning Candi Kemoloketan Brahmana Ratu Pengasian ngono kae biyen sing marai ya sing temung niki nggih putri emasnya Gunung Kidul niki Pak Petro nggih sing tengah sapa Nduk Cahayu sampingipun ora ya gayane ya tok lali padahal ya belum lama ya putus karo aku putus komunikasi karena nomor HP-nya hilang kok njo terus cemburu simpenamu mulane kowe ki anggere sangoni sekolah ora tau turan gen paketan kae po senengane nggih asmane sapa Nduk Cahayu ya Allah bocah kok jantenan menik-menik kaya lombok rawit cilik ning dicokot pedes pol alah dodoni bakwan cocok iki lenggah dalam saka ngendi Nduk Cahayu saking Temanggung Temanggung endi cocok kalorane endi Kalimanggis iki mung anak wedoke sampean nek iki Pak Petro anake dhewe jebulane engko nek ana serek seneng roh bapakne kok ngene iki ra sida ngono adene anake ayu kok bapakne tok kaya ngono rupane ning ora apa-apa brayan karo bapakne ya Nduk ya sakwene awakmu ning Yojo kono ya tak dolke raine bapakne ngene iki kok nono ora apa-apa delongkas tak wisuda matur suwun Mbak Devi sing cici sapa Nduk Kang Pungkasan wah jan iki turun heho iki wah lah dhuwure karo sapa apa model ngene iki ya payu ayo teneh getawel lah iki cilik kae dhuwur bisa nek kon benake gendreng iso ngene iki asmane sapa Nduk nggih nderek pitepangan nami kula Mayang wah gawat delongkas talil iki kok gawat pripun Pak ayo jenengane mayat iki lho Mayang Pak De Mayang Mayang sing jelas to yo nek bisik iki ayo kok mayat ngono lho Maya lenggah dalam saka ndi Nduk Mayang Mbak Mayang apa ora jogetake limbuk Mayang lenggah dalam saka ndi nok kalau saking Purworejo Lowano berarti tasih alah ngon tebu-tebu ae mulane kebak lugut angger disayangke gateli nggih niki marak sowan do ngalah berkah karo Mbah sapa iki asmane mau Mbah Sabdo Kencana kenang apa Yuli Mbuk punden mriki asma Mbah Sabdo Kencana Sabdo kuwi pangandikan nggih
kencana ke bebasane emas. Dadi ngendikane Mbah Sabda kencana ke kanggo anak putu minangka pitutur luhur, pitutur kang wah misuwur. Mula aja padha nglalekake apa sing dadi pewilinge para pujangga sing wis mapan ana ing kasuwargan, para leluhur setahun sepisan ya dipengeti. Nggih. Tenan Pak, nimbali Petruk niki ora usah mikir nemen-nemen. Niki Pak Lurah wonten pundi Pak Lurah Ngacung? Enten mboten Pak Lurah? Niki nimbali Petruk niki enten anggarane mboten? Padahal asli lho, kula kareh Pak Lurah ora nyuwun lho Pak. Niki gawe-gaweane sing napa niku? Heeh. Asli niku nek kula kalih Pak Lurah ora ngarep-arep blas karo warga mriki niki. Yakin lunas kepriye nampa warupane urung lunas. Mboten sak mikir Pak. Dadi kula sowan mriki ngalap berkah kalih Mbah sinten Sabda Kencana. Ora sak mikir. Ayo men dipikir dalange wong kono sing ngongkon kok. Masa dalange mikir panitia mikir ayo dobel ngono. Nggih, niki ya karo diaturi tembang. Nggih, niki sampun wonten pamundutan ingkang lumantar seratan Pak Petruk. Kathah, nggih. Ingkang sepisan pengirim Pak Suwoko, nggih, leres Pak Suwoko nggih. Nyuwun kelinci ucul selendang biru kalian jambu alas. Niki selendang biru versi dangdut napa Jawa kuno? Niki wonten malih lho, niki kok sami. Pak Suwoko ugi. Nggih. Oh, Pak Suwoko niki sajake niki juragan kaset niki. Pundi ingkang asma Pak Suwoko Ngacung? Oh pun kondur. Aku ngacung angel men ya aku muni wis kondur. Padahal ana hadiah kanggo Pak Suwoko niki. Nyuwun musim ketiga udan deres, caping gunung kutut nanggung kalian podang kuning. Ugi wau wonten ingkang nyuwun tembang badhe nyawiji. Nggih. Bunda liwat tak pikir Pak Suwoko keplok-keplok. Niki nyuwun tembang Putra Nuswantara badhe ngasta piyambak Mbok Limbuk. Oh ngaten. Nggih, pundi asmane napa badhe dipun jengkaraken sindenipun? Napa langsung dipun pinangkani pamundhut kula kantun nderek monggo. Oh nggih, nggih, monggo dipun pinangkani panjenengan jumenengake salah setunggaling kadang swara. Niki kagem Pak sapa mau ya lali ora ditulis kok ya. Pak Suwoko. Oh Pak Suwoko nggih, sing Putra Nuswantara. Nggih. Niki digilir saka sing sisih tengen sik. Ayo Nduk, tak keparengke jumeneng seporte le. Sepote le. Ayo seporet monggo. Yo! Hai! Ayo. Pancen siji ki Mbok baterai rampung jarek plegake wae. Nggih, wonten minangkani pemundhut saka Bapak Suwoko. Leres Mbok Limbuk? Nggih, leres Bapak Suwoko. Ngersake tembang napa mawon? Mau Wonten podang kuning. Nggih, kutut manggung caping gunung. Wah, kutut manggung 2 jam. Jambu halus, jambu alas. Jambu alas selendang biru. Dalange ya rek melu ndagel. nggih. Jambu alas dadi jambu halus. Sekarang biasanya iki catetan nek ora ana embel-embele gambar anu ngono ki kok kaya rada. Napa niku jan blas ra embel-embele? Nggih. Saka Pak sinten niku? Mbok menawi dereng Bapak Suwoko. Bapak Suwoko. Le jan mentolo temen ning ndi Arane, Mbak? Suwoko kon munggahke tak sangonane. Mas temen. Padake Petruk tipis wae. Basik. Nyo, nanti lek Woko. Ya duwene 10.000. Ayo menawa engko nek digembol kono njo mundhak. Nggih. Nggih, niki minangkani pamundhut dipun aturi podang kuning rumiyin ya, Nduk ya. Oh, apa? Nek ngendikane Pak Napa? Mas Tegar ingkang Nggih. ngomong Nggih. Caping gunung ngoten. Oh, caping gunung? Tapi derek. Jan, Nggih, pancen derek. Tegarke mlete kok. Lho, Lah wingi garap tembang loro dadekke siji no. oh ngoten. Ana podang gunung karo caping kuning dibareng. Dimedle ngoten. Apa Gar? Jajal etok-etok lali ta. Kamu nggak boleh cemburu. Ini kan anak aku. Nggih, kula kan anake Pak. Heeh. Gandeng mangke kan bali wayangan lak kula teng Yojo melih. Terus? Nggih to. Heeh. Yuk sangune megane ku telas. Oh alah. Nggih. Kowe bali wayangan sangune entek. Nggih. Mongko biasane cok entek piro no? Kathah Pak. Kira-kira nek 500 sampai 500 napa riyen? 500.000. Oh nggih. Zaman
Saiki kok nggih bodhet 100 ya ora gaul to. Wong bocah ayune ngene. Nggih, Pak. Kan tirose bapak kula teng griya niku mawi napa niku sedekah niku saged damel rezekinipun lancar. Ngoten niku. Kanggo tabungan ning akhirat ya nak ya. Nggih. Sedekah uga iso gawe tolak balak asedekah tu lidafil balak. Ya terus iki njaluk sangu pira teko ngendika wae. Lha ta, Pak. Jane kula ki manut sing maringi nek wong maringi niku mboten Ning pancen bapakne ki nek nyimpen dhuwit cok rada primpen nyono njikuk dhewe. Ning sak jero nak. Liyane kon Ning sak njaba ki tukange iki lho. Wah jan glitis iki gagap-gagap wae kok. Kayane ki meneng ning anggere ana dhuwit mak perlok sithik langsung. Wes sapa kuwi? Diaturi caping gunung. Pamundhut Pak Swaka. Napa Pak Swaka badhe bawa piyambak monggo Pak Swaka? Nggih, Pak. Monggo Pak. Oh, Iki kono Pak Lurah ya rek ngersake tembang, Nduk. nggih. Bu Lurah. Mau Pak Sewoko. Pak Swaka. Wau sampun maringi arta kalian sinden-sindene wau pas maju ngeten iki pas nembang ngeten. Terus Pak Karo Pak Swaka wis diparingi dhuwit. lah iya karang anak soleh kok ya. Solehah kok piye to? Lho, jenengan dereng ta? Mboten sapa nek niki mboten sah. Pun sindene mawon berkah. Kowe lak wis diwehi to, Nok? Pun tuwa ki mboten sah kepengin sing enom. Ora le kepengin, ning ketok sila kelimae kok gurung tekan keadilan sosial. Matur nuwun, Pak Lurah. Pak, mau nggen kula biru kok niki merah to, Pak? Nok. Jare Pak Lurah ki nek cah wedok ki ora kena menyimpan dua laki-laki. Nek ngoten iki jalan mawon, Pak. Oh, tidak bisa. Nduk. Nduk, tak maturi. Napa? Cah wedok ki ora kena nyimpen dua laki-laki. Harus satu. Ya kaya dene insinyur Juanda ngono kuwi pas nek wong lanang ki lak proklamasi. Soekarno Hatta. Beda, Pak. Kalau soal uang beda. Terus? Tapi kalau soal cowok emang wanita harus satu, harus setia. Tapi nek soal uang Alah. Kowe iki wingi aku pasang profil rada ganteng sithik. Halo guys, boleh kenalan enggak, guys? Kowe iki senengane. Ayo, diaturi tembange, dibawani sepiro, Mas? Wah, ding. Saben bengi. Paspora, Mas? nggih, Pak. Takoni paspora malah ngene. Kene iki apa dianggap pegawai kantor kelurahan ora cap jempol. Hanya wang aku nyokar ditum karo kanca-kanca wong tuthukane apik. Senenge. Pak, jenengan harap memaklumi nggih, Pak. Panjak-panjake karena duit abang langsung jenggirat. Ning batang ora 10.000 gayane ngantuk. Ayen mamajang amung karo janur agone iki bocah ki pancen ora ngerti sendi-sendi tua kok. Iki ki lho anakku wedok mosok tak jenggleng lho. Sing alus. Sing alus. Gambang awae awaton Alus. Nih, alus jreng sing kompak. Oh, alus jreng sing kompak nggih, Cok. Kita harus menuruti kata orang tua. Anut wong tuwa, aja dadi anak duraka. Harus. Kembang wae
weton kompak Sip, co. Sip. Nurut dawe wong tua. Sip. Nggih to niku pun derek mituhu Lah dawuh. nggih lho niku, Pak. Nampun iki niku. perlu tak sauri nggo basa Temanggung apa ora Napa, Pak? ajidor Lah turune kon derek dawuh jenengan kan pun sami manut iya ning nganggo irama Oh, nganggo ora jo ira. ora jo alus sing kompak nganggo irama Nganggo irama, nggih. kembang wae kaya piye manane kembang wong kembange urung megar kok apa pengen tak garake Nek mau kok mek kembang. kembange Priges iki. wis kowe wae kono timbang aku kembang. Lah, kok muteng. Lho, lanjutke masuk kembang wae weton anggono Pak Lurah mriki enten pajak liyane ora to Pak men do Bali ae salini Pak sabar. sabar kepiye Sabar. Pun sepuh mboten angsal. Innallaha ma'asabiri. sabar ke ora melu no wong sabar ke gak benekake pit mau aku mangkat kuwi sabar dolan terus selamat. pasak cerita Alah, Cok, maklum. Wis tuwa iki ya komplit. saiki lak wis tuwa to nah dadi nek wis tuwa ke ra iso kekeh iso mak cerita iki wis berkahi nang Oh. dongane wong tuwa ki lho mandi lho no tenan nek wong tuwa ki ndongake sak crite mandi Lah, kok iya, nek ngono. oke-oke ki dongane wis ditungke anak putu Diperjelas yang jelas itu. apa cita sorok we ajana yo kok malah Bob. Iki kok no makhluk jadi-jadian yang kene to. Aku rumangsane tak adepke kan anak wedok ayu kok malah dadi reca pentung. Persis kaya rombongane atuk dalang. Pinupin. Nek ra nggo kupluk kaya jarjit. Ayo. Suaramu nduk, le tak sekolahke bapakmu percok latihan kok nang kamar mandi lho. Tenang. Angger latihan ki ning kamar mandi. Heeh. Karo nggo sabun ngene. Lho kok ora ngerti piye ana cuci TV. Aku ki iso tembus pandang lho, Nan. Lho tenan. Nek pun sepuh ki sing iling, mboten sah ngoten-ngoten niku. Umur ki mboten enten sik ngertos kok. Sik aku tak tekon. Cok adus ora? Lah nggih. Cok nyekeli sabun ora? Nggih. Nah iya wong dene ora ndek sabun ya banyak ndak tak dolke dedak karo jagung kok. Ayo, suarane anak wedok. Nadyan wadon. Napa, Mbah? Biasane diseni telo kok suarane apik men ngono lho. Bel. Aku kok piye ta? Bel. Welah. Suarane welah. Sarta Suara suling kumandang suarane. Ketan balik ngulon apa setia nek kelakon
sedyane kelakon maning banyu bening ana sing protes pripun Pak ora nggo udan panas saling-aling caping gunung jare mboten panas kok niki wong pun adem kok kok dagelake menggoke ya tetep pinter diprotes ya menggo jane ya oleh menyingkat wektu ayo nduk tibake langgame caping gunung dados ayo bersama Mbak Mega ayo Dek jaman iya terjuang cara kelingan Dolokon gandong pripun Pak Petrus wantene Mbak Mega persis kaya es boles kok es boles dilek lenyer-lenyer marai adem weh ya tenan ngene iki dipegang terus dibuka iki es kok kowe malah guyu ayo nah monggo entek asokora bisa nyawa gunung desa dadi raja dene ora
Wah, jan suarane kepenak dimirengake, solah bawane ya ora mbosenake. Ngene iki tenan. Enggak teng SMKI napa sampun wisuda to? Napa sampun lulus to, Mbak? Kula tasih kelas kalih SMK. Wah, jan isih kelas loro ya wis kaya ngene mendah nek wis kelas 3 apa ora cemekel. Wah, pulpene ngaten. pelajarane iki saya abot kok jane gatif to kok ngeres ngono kuwi iki. Jan tobat. Yuli, Mbok.